jagat bawana langgeng tara wonten dawuh iwang adi pukulan Bathara Guru apa wae nanging yen ulun prayogakake jeneng kita lumarapo ing wana Dandaka ing kono ana salah sawijining sato kang Amanguntapa ingkang peparap Raden Subali sayektine ing kono jodoh kita tara kita wenang winengku garwa dening Subali nanging Subali kudu bisa nyirnakake Retu Kayuwangan Jonggring Saloka yaiku pengawak Ratu Guwakis Kendha Prabu Maesasura lan Patih Lembu Suratara lang-lang ramyan ingkang driya Yuang Condro katawangan nuwun sewu sang tapa sudi mestani kula Betari Tara bela kalah jagat Dewa Bathara nuwun sewu sang Betari Darbiancas menapa paduka menika merpeki dumateng dasat kula Sang Dewi manggene ya Subali ulun kadhawan dening Iwang Jadimurti kinen jugarake nggenira tapa brata sayektining titi kalungguhan iki Kayangan Jonggring Saloka lagi ke Taman Ruhara yaiku pengawak Ratu Guwakis Kendhapura Prabu Maesasura lan Patih Lembu Sura kang dina iki gawe soma Nuninji Sang Dewi menawi mekaten kula daya-daya lumarap wonten ing Guwakis Kendha sigra kula sirnakaken Prabu Maesasura lan Patih Lembu Sura saha nganti kadanganing kula Yayi Sugriwa Sang Betari iya Subali sing praetna ngati-ati Subali Gegaran santosa wartane meh teka sikara karuda teteke sang kata ladalah Patih Lembu Sura
soan datan poing sun timbali ana wik Yayi Sugriwa ana apa Kang Mas Subali iki awake dhewe wis tekan ning lawanging Guwa Kiskendha pun Kakang sigra lumebu ing sajroning guwa wanti-wantinipun Kakang Yayi yen mengko pun Kakang saksuwene Bandayuda karo Maesasura lan Embusura mili getih werna abang tegese Maesasura Embusura wis tumeka ing sirna nanging yen getih kuwi mau kok miline putih tegese pun Kakang sing tumekaning pati Yayi kableken lawange guwa iki mengko yen getihe milih putih Yayi ya Kang tak estoke daumu sing pretong hati-hati Kakang Bojleng iblis laknat padha jik-jikan latala padhe iki ana anrorowani mlebu Guwa Kiskendha monggo ditangleti mawon kersanipun dos pundi sinuwun welat kowe Maesasura waduh saka sakjabaning guwa kok milih getih warnane abang ora putih ya ora wela dalah Kang Mas apa kowe wis tumekaning padi yo tak tableke lawange guwa iki Kang Mas
kayon katiyuping angin sunyak swaraning karengyan Kakang Narada suwan ngabiyantara ulun wonten punapi Kakang Narada baik berkecap marudaya kula nulut ya Adi Guru ulun badhe caos pawarta bilih Subali mengkala wau Bandayuda kaliyan Maesasura lan Nembusura sakmenika sampun tumeking sirna caos aturipun Sugriwa kala wau Adi Guru katinetraning anggo rapuh sabdaning ukila ringkane para sagetar kene dunganing kula wau Kang Mas Subali wekas dhateng kula yen sadangunipun Kang Mas Subali Bandayuda kalian Prabu Maesasura lan Patih Lembusura mijil ludira warni abrit tegesipun Maesasura Lembusura sampun tumeking sirna nanging menawi mijil rahipun werni pethak tegesipun Kang Mas Subali sampun tumeking pati glun nanging kalbu sihing rasa tresna bebrayan tumeking pati mara gage sira pundhut garwa saiki salah Dewi Tara dadi karamu bagus dadi bojomu saiki Dewi Tara boyo ning karang kalutur gareng nanging nalika Kakang rasan lan suwan kowe Subali iki wis pancen kodrating Jawata aku kudu jejodhoan karo Sugriwa nanging Subali yen pancen gentor tapamu bukti suratan Subali penak